Bagong Padhararja sak pratamu. Remban, piye Bagong? Kula mengemotke karo sampean. Aja sok kulino ngilani karo dadane wong liya, aja sok kulino ngias karo wong liya. Arepa Bagong niki pasuryane ra iku ketok memelas. Ning sapa sing ngerti nek Bagong niku pancen kere. Ning arepa kula niku macak kere kaya ngoten. Kula niku wong desa. Wong desa niku nek sugih ra ketara. Pancen sandangane pating sleber. Sleber iki apa? Pating slawi ora karo-karuan. Nek lunga mung nganggo caping, ning lemahku nek nggo guru ki ndiasmu iso. Ngandel ora. Senengane ya wis ngembe dhisik kok. Wong Bagong ki wong glelenge ora jamak kok dimbe. Ngono. Sokalima didol didu karo lemahe Bagong nek nganti nggon aku kalah karo Sokalima. Sokalima kuwi sampean ora tuku. Kae ora ana sertifikate mergo kae bumi perdikan. Paringane Sinuwun Ngastina. Kowe nek ora dikai Sokalima, kowe iki ya kere, Dur. Semangkean. Apa kowe ora sadar? Apa dikira aku ora ngerti ceritamu? Kowe iki diangkat dadi gurune Kurawa Pandhawa mergo kowe pamer kabisan. Njupuk gendhaga isi lengotolo nganggo suket dom-doman terus didadekke gurune Kurawa Pandhawa. Ning biyen kowe dek jaman Satama isih enom, isih bocah, kowe turut prapatan ngemis mung golek-golekke sego sepincuk Satama. Kapok ora. Senengane kok ngembi karo wong pengalaman. Nyepelekke, aku rene iki ora ngemis. Aku rene iki ora njejaluk. Ning aku ana Wigita, Wigati. Wigati. Oh iya Bagong, aku njaluk ngapura ya Bagong. Agene ra urung debat piye? Lho. Kok nantang karo aku rumangsane nyepelekake. Oh iya njaluk ngapura sing wis ya wis. Sing ana dibuang sing becik digoleki aku njaluk ngapura. Aku ora sengaja yen aku ngece karo kowe. Cethu nang kuping. Untung aku iki wis ngrumangsani tuwa. Aku wis semoh kaya enom biyen. Upama aku jiwaku ijik enom, tak ajiar nang kene. Ya njaluk ngapura. Wis ya wis. Ora sok ngembe, aja mengkale kula. Karo sapa wae iki aja rumangsa sampean duwe derajat, duwe pangkat, aja sampean duwe derajat sing dhuwur, duwe pangkat sing dhuwur, anggere karo wong tok ndak sirahe. Tok sepelekke, aja kaya ngono, Mbah. Ora ndek kanca nek carane ngono kuwi. Arepa cantrikmu akeh, arepa sing do suwita siswamu akeh, nek sifatmu kaya ngono kuwi. Cantrikmu lek tresna ya mung merga kowe duwe ilmu. Nek kon tresna karo awakmu blas ora ana sing tresna. Paham? Iya. Slatak siji. Ayo Kakek, kandha dasarmu apa? Mestina iki nek sapa? Lho, kagungane anak Prabu Duryudana. Ah, ora penemu sampean. Mergo sampean dibayar. Dibayar karo anak Prabu kok anak Prabu terus iki dibayar karo Sinun Prabu Ngastina. Tumuli sampean ngakoni nek sing duwe Ngastina niku Prabu Duryudana nek janjane ora, Mbah. Ngastina niku nggone Pandhawa. Merga sing dadi ratu sadurunge Pandhawa utawa anak-anak Sinuwun Prabu Duryudana menika inggih menika Prabu Pandu Pramuka. Ngawur. Prabu Pandu Dewayana niku Nalendra Ngastina. Apa ta sebabe? Kok Sinuwun Prabu Pandu kok ora maringake negara marang para Pandhawa? Sap kuwi sebab disingkat dadi Sap. Sap Prabu Pandu Dewayana dibanjut karo dewa. Dibanjut karo dewa nalika Prabu Pandu niku nyuwun ngampil titiyane Sang Hyang Jagadgirinata inggih menika Lembu Andini dinggo titiyane Dewi Madrim. Dudu Barik Madrim lho. Dewi Madrim. Nganti Prabu Pandu sumpah menawi sing pulun Sang Hyang Jagadgirinata menika maringaken ngampil Lembu Andini benjang pejah kula sagah manjing wonten ing neraka. Ngoten niku. Monggo Prabu Pandu pun nate nampi sumpahe Kidang Ki Mindama. Lho nalika Prabu Pandu bedak wonten ing alas, ana ki kidang loro lanang wadon arep do. Piye? Ora usah tak genake, sampean wis ngerti dhewe jaman sampean karo jaran. Hus. Molancang ucapmu, ayo sing ngono kuwi. Lagi do ambus-ambusan.
Dening Prabu Pandhu dipanah. Terus Badar Resi Ki Mindama nyupata karo Prabu Pandhu. Pandhu, ana wong arep sakaron sih, ana wong arep saresmi kok tok ganggu. Mula kowe iso nek nganti wani campur karo bojomu ing kono bakal tibaning pesti kowe tekaning pati. Sedhe Prabu Pandhu. Piye ndek bojo loro? Lah iso dikabak-kabake. Nah, Prabu Pandhu tumuli dibanjut dening dewa. Sampune dibanjut merga Pandhawa isih cilik-cilik, Prabu Pandhu tumuli nitipke negara kalian rakanipun nggih menika Prabu Dastarata. Kakang Adipati, kula titip negari benjang menawi Pandhawa sampun dewasa kula trimaringaken dhateng Pandhawa. Ning wangune Prabu Dastarata ngemut gula krasa legi luwe-luwe diojo-ojoki karo kiwa tengening Prabu Dastarata, ya kuwi adine Ipe. Adine Ipe, Prabu Dastarata sapa? Aku. Wis ngaku wonge wis ngaku.